Purwosa Jati. Ya kaya gue lah. Pangeran jagat godhong kinarya roh mende. Apa-apa pak solam sing penting gudul. Ha pradata ka kowo kembang lintang saloka langit. Wah surya lan tensun kasirat pun lan udan puncak akoso bumi bengkah prah TV oyo desang bayo potro ilir ilir tandure usum ilir ta ijo royo royo ta sanggup panganten. Tata tira kumitera pedaeng pinggir semono celumetono anggo sepo mengko sore mumpung jembar kalangane mumpung padang rembulane. Niki patete ilir-ilir soale niki bawa niki disok nanangan dingin dikena bami aja ngamel lakon lakon-lakon sambel kemangi nggih dibawani niki nggih kepenak bami aja ngamel lakon rujak jeruk digari nutur mangkene iki rasane ngati krasa risi suwe ora ditiliki mas yo mas yo mas yo ben janji kopen nggih kepenak ditibakna lagun gudril nggih kepenak ijo-ijo nggih kepenak pokoke lagu napa mona karena bawan iki niku kabeh niku nyandak utawi kepenak kemene lagun turi-turi putih nggih saged turi-turi putih ditandur nang kebon agung turi-turi putih ditandur nang kebon agung gawa tenong isine jeruk kegeden bokong kegeden turi-turi putih ya jelek
Iya, gue seneng aneh alek kena kayak gue. Iya. Iya. Gimbalan tuh lo ratumon ya.